Sirep jar padang penerawangan sepi mampring mboten enten bos wonten ing jalma menungsa namung kapiyarsa suwantenipun Ibu Waranggana ingkang dipun dherekaken suwantenipun Ki Gongso Laras Sriget Muring Kondo ingkang wonten pundhita ingkang satengahing palagan tlatah dusun Bandingan sinten to punika kang kaduk wantun lenggah sinugun juga menika warnane para resi ingkang kembar kalih ingkang badhe nyunta prugraha kaliyan Gusti Kang Maha Kuwasa ingkang saperlu para prajurit anggenipun langkapahi janturan menika lulus raharja lir sambe kala dasar Resi Bagus Sekti Mahambara gumenjleng menawi ketaman gegamaning mungsuh eling-eling nalika semana Sang Maharesi kagungan sifat kandel ingkang harupi keris naga sasra bebasan menawi dipun sabetaken wonten Bantala Bledag Gunung Gugruk Kayu Rungkat menapa malih tumama wonten ing jalma manungsa saged lebur kumur-kumur dados ndep-ndep pangamun-amun nalika semono Sang Maharesi mbasmi dupa ingkang kembar sanga nalika semono kukusing dupa ingkang kumelun peteng dedet pindha kasaputing lebu kanthi nyepi sajroning rame mandeng pucuking gunung ngagem aji pameling nimbali Gandarwa Putih ingkang cumondhok ana ing awang-awang tejo sak perlu kapuri manjing ana ing jwaragane para prajurit kang badhe jejanturan kukusing dupa ingkang kumulun sunduli ngawiat dumugi ana ing awang-awang tejo gumrigah Sang Gandarwa Putih nalika semono kemlebat jelek turun ana ing bumana Gandarwa Putih gubuk rangga nagengipun sinasa mboten saged ketingal saking pandhuluning jalma menungsa nanging saged kapiyarsa swantenipun nalika semono Sang Gandarwa Putih medal pangandika samijining lesan itu kuelah kalah iki ana menungsa kang sekti mahambara nganggo aji pameling nimbali kelawan aku supaya mancing ana jiwa ragane para prajurit yo nanging aja lali kelawan Gusti Kang Maha Agung ayo padha disuwun supaya jaga lan ngemong marang jiwa ragamu ayo cekat-cekat gelang saran lagune ayo
Janur gunung sabulan benjar patoman Gus rambat ning tupal tape asih atune wong arah oleh karo putra tandurane Astina angel taman ngabulatu desane sore rawa kolentang kambang koyante Janur gunung cakulan banjar patoman katingaren wong bagus kasih tekane ing gelondong gelondong alane bace kararung sang rasane wong ati kemarung tangkir gedeng baluluk tibane mereng wis kesanding ditinggal golete maning kasur janur kasure wong parang gawe depe wong seneng antene simpe ijo teraloro sakorongan amat kowe bokora kaya sing dhisik nang gunung cakulan banjar patoman katingaren wong bagus kasih tekane rumput toya ning sukat kalamantan yo orang Yo yo yo. Larang Dah. Ya. Bakatul sesane ayam.
Najan ora seneng mundur bae satene sang guru dikateno manungsa urip ane dunya bacane ya sabar narima lawan kudu eling anas pada najan ora seneng ayo yo wayah